Apa? Panjang umur. Panjang yuswa. Nggih. Sehat. Sehat. Banyak rezeki. Banyak rezeki dadi panutan rakyat. Amin. Tondalan benjang nanggap wayang malih. Benjang nangkap wayang malih Pak Sino malih. Sindene kula malih dakilane mboten saniki. Oh, Bali. Bali. Ben. Nek mateni sinden iki hukumane. Sik. Kono bayar akeh bintang tamune. Aku iki mung 300 wis sak sone aku iki. Mangga Mbak. Wektune nyerepek. Orisa rumiyin jumeneng mangga. Ya ngaturake tetembangan. Ya arepa ya ora padha karo Mas Didi Kempot ning ya. Sak ora-orane iso nglipur para lenggah no. Ya. Luar biasa sing padha rawuh bengi iki ketambahan streamingku no. Ya. Channel Dalang Sena sing nonton bengi iki hampir 6.000 piyayi sak dunia. Wah, ya luar biasa. Dadi akeh banget sing padha mresani bengi iki. Ya. Yo, Mbak Orisa. Nggih, Pak. Yo. Nembang apa? Napa, Pak? Sakarmu bebas iki bengi iki seneng-seneng tasakuran. Yo. Langgam rengu nggih, Pak. Sing gayeng-gayeng wae. Yo. Rengu nggih. Yo, rengu dibawani. Mangga. Memanise merati Milih salah siji pendamping kuwi lho ndak medo ting delongop. Apa Mas Junet apa? Nggih, sik gedhe Aduh. mawon. Iki cocok lah Gus. Iya jelas to Sinden Ayu iki pendampingnya cah bagus. Ketoke gedhe ngene ning cerdas. Wong Bagus kok bentuke kaya plangkok. Lho sampingan kula napa, Bos? Apa ora sampinganmu apa? Pilot. Pilot piye? Pilot merpati. Pesawat. Dudu ngepleki dara ni lho. Rumangsa. Ayo pilot rak ya sing anu motor kolong. Kuwi nek sik resmi, aku pilot gabur dara iki lho. Neng lapak-lapak. Halo, Mas. Halo, sayang. Nan Rien. Sinten? Oriza. Roy Kiyoshi. Sapa? Roy Kiyoshi. Roy Kiyoshi. Cuma rambutnya gosong ngono ya. Kakak kula Roy Gedeng. Roy Niki Rai Kiyoshi. remuk nih. Dirayu. Iya. Dek, Dek. Iya, Mas. kamu tahu kenapa malam ini lampunya terangnya hanya sedikit? Kenapa sih, Mas? Soalnya sing paling terang oke menerangi hatimu sayang. Mutiar. Kowe. Pinter ya, do ngerayu do pinter. Kandan yang para tua kowe tak rayu. Sik aku tak ngerayu. Morotomo tak rayu. Heeh, saiki Ora lunga. oleh. Lunga saiki. Dek, Dalem, Kang Mas. bapakmu tukang ojek ya? Kok tahu sih? Kecemplung selokan ning kono, Mam. Sakake lho. Ha iki. Bangun. Ya. Iki Jonet cetha. Jeremy Thomas. Kok iso Jeremy Thomas iki opo? Thomas TV. Kowe nek golek omahku Junet ora ana sing ngerti. Nane. Kowe nek golek aku ning nggonku desaku iki Jeremy Thomas. Kok iso net? Omahku pinggir gang. Heeh. Rame banget. Wis, pendak esuk kuwi aku gaene ngewangi bojoku. Oh, ngowangi apa? Angger bojoku bar ngombahi. Ombah-ombah. Tak persi ae. Arep tak sampirke ana wong liwat. Wah, Jeremy Thomas. Oh, kupinge bosok. Kae Jeremy Thomas. Ora Jeremy. Jeremy Thomas. Ngerayu net. Rayu. Dek, Iya, Mas. bapakmu jual sate ya, Dik? Kok tahu sih? Wedhuse do nang kene iki lho, Dik. Wedhuse gede men. Digede iki lho. Omahe grosok. Omahe kono kae. Langsung dirana. Ora ngrayu. Iki wedhus kok semene iki. Aku mbahne kok. Niki kebon. Tak takoni, Dik. Pripun? Dik, kenapa matahari terbit dari ufuk sebelah timur? Kenapa ya? Enggak tahu ya? Enggak tahu. Kenapa bulan terbit dari sebelah barat, Dik? Kenapa ya? Enggak tahu juga. Rasa dibek bojo goblok banget kok ora ngerti. Kok iso? Apa ora ngerti? Heeh ya. Apa-apa radeng ya? Dek, Nggih, pripun? kamu suka coklat? Apik. Suka. Ya kene Diti tak tukokne. Wah! Melarat. Aku arep Keremen to, Mas?
Mas. Oh, kerean. Wong Ayo. lanang kok kere iki lho. Karo diteruske. Teruske Bang, teruske yo. Dipenggal-penggal ngono. Wedhus niku, wedhus niku, wedhus. Wedhus niku. Aja ngringgu snack kowe. Nek wong nek ya terus. Pacakane kaya wedhus. Kowe cempene. Iya. Pacakane Bang Nek dinehi kesempatan kuwi wong telu kuwi kok ngiyip banget wong. Srak suwene urip ora tau weruh wong wedok ayu. Paling-paling wedhus ayu dibengesi niku ae. Nggih. Ana Gandas luas wirang gane. oh iya, manu mengko aku arep ngaturke lelagon kagem Pak Haji Idam Samawi. Wah, sae meneh. Nggih. Mengko dikurke no, judule apa? Bung Karno Putra Fajar. Oh iya. Engko diaturke, Pak. Terus Rina wangi mangatra taman muntang manting tanjena kang masih roduh wong bagus neno gampang teman beda ya mangga nano nena engko terus mlebu ndandut ya ya engko mlebu cidro ah iya panggri ora tenan tak keplaki kowe ya ora iso gamelan kok nggo cidro ya yang keker nano mangga
Awas. Yo. Bareng tok tembangke wedhuse do nglingsor to ya. Ya wedhus kene. Kene wedhus cilik karo wedhus gedhe. Nggih, wah ya. Wedhus kondang ning kene. Ngadepi aku mau bar pethuk bojone aduh. Sapa? Banjur ngetke Orisa kuwi jan ya wis beda Ya banget. beda wong Ngetke Orisa kuwi wah jan pading wajahe iki jenenge idepe nu ketok anu ndamar kanginan. Orisa. Orisa. Salon mau ngetke bojomu kaya alas kobongan. Ya beda no ya. Kok bojoku ki lambene mblarak sempal kok, Nen. Aja keloro-loro. Ayo penting ngecek, Bos. Delok kostume kompak lho. Wah. Jarike wis Sida Mukti. Ya. Ya kebayake Sida Mulya. Apik. Sandale ben Sandale Sida Pedhot. ora samlak-mlaku tekan dia. Kok Sida Pedhot. Kompak. Kabeh sing Mau jenenge ingkang mau dipun badhe dipun anu? Nggih, menika badhe kula aturaken menawi Bapak Haji Jam Samawi. Oh nggih. Mligi menika nggih mligi. Beliau sangat-sangat menyanjung sama Bung Karno. Wah, Ya, ini mula idola. lagune iki Bung Karno Putra Fajar. Ya Ya, Bung Karno Putra Fajar. Menika kur nggih Mbak Cangkir. Kur menika Mars. Menika anggitanipun sinten Mbak? Anggitanipun panjenenganipun Bapak Haji Sukron Suwondo menika setunggiling pepunden dalang saking Blitar. Oh iya, iki karyane panjenengane diaturake no. Ya. Monggo dibawani kakung sik. Engko bar kuwi terus guyon-guyon meneh. Ya. Monggo. Mas Kapno, yuk. Macan mati ninggal ulang. Macan mati ninggal ulang. Yen to kecah ninggal kadhe
pratama ninggal asma kondo amrit jagat royana jagat raya nekseni risang proklamator aku risang proklamator agung ya datan liyan Bung Karno datan liyan Bung Karno bela bangsa tekeng pati sang pendudah Pancasila dasar negeri ya sing yakin wae balungane bareng monggo yuk putra pacar biasa bumi blitar cahayane madangi bumi pertiwi bela bangsa Indonesia merdeka sukaleno takaleno takeleno Bung Karno bapak bangsa Garuda Pancasila Bung Karno proklamator presiden dan kapisan Bung Karno penyambung lidah rakyat terus merdeka Bung Karno enggak sejarah sekali lagi coba bareng ora usah nganggo nganu apa jenenge iki gamelan ya men penyanyi Pak Haji Dam le midhangetake ya cetha ya 1 2 3 yuk Bung Karno putra pacar biasa ke bumi blitar cahayane madangi bumi pertiwi bela bangsa Indonesia merdeka sukalilo tekaleno tekeng leno Bung Karno bapak bangsa Garuda Pancasila Bung Karno proklamator presiden kan kapisan Bung Karno penyambung lidah rakyat terus kumreka Bung Karno tugas sejarah kemerdekaan matur sembah nuwun ya iki mau lagu Bung Karno Putra Fajar ngono ya Mak ayo wedhus-wedhus Ayo Des. Anggere lagune muni kok terus ding Jodolinggo. Iki mau nek Bung Karno nek jaman saiki, Do. Iki seorang superhero, iki Pak Idam nggih. Superhero. Superhero.
Pak Bung Karno kuwi. Oh. Ada wong telu yo gawe grup superhero. Oh, dadi grup kuwi ben terkenal nganggo jeneng Superhero. Contone. Misalnya Superman. Heeh. Grup telu Superman. Gawe grup jenenge Superman sing iso mabur. Oh. Ndeloke motone Kanggre kleru iso tak ajar aku ora seneng. Superman ngono kuwi. Nek kleru Superman bapakku. Oh. Ganti. Umpamane kleru ra dijak. Jane lho. Iya. Berarti trio Superman aja Superman. Oh, ketemu ning ketemu ning dalan. Halo men. Halo per. Halo Su. Lah kan jenenge Halo bos. Superman. Pindah. Kowe kene. Ya iso. Kowe ketemu Jonet. Superman. Superman. Halo men. Halo per. Halo Su. Apik ya per ya. Piye ta Su? Anu per. Piye Su? Kowe su ngono. Oh sune kono kok. Wong loro. Sing penting kuwi Aku Su. Superman. Lakon kowe. Umpama ning kene, umpama lho kowe mau nyebrang dalan gede. Ana asu gede karo asu cilik. Heeh. Bapakne rombokne ning kono anake melu. Asu cilik anake nyebrang, cret ngono. Bapakne asu nesu ora? Yo nesu. Sabar Ben, sabar. Jenenge alangan ki ora tah dinesoni Ben. Anakku asu kok. Kowe iki kirek ya, Du. Lah ya kan ngomong toh, anake tabrak dir mati. Nesu. Bapakne asu nesu ora? Nesu. Sabar Ben, kuwi alangan tabrak motor. Ya ponakanmu dhewe, Do. Piye? Oh, keluarga. Wedhus ya. Rumah saku kok malah do cucu-cucuan. Mbak Elisa ayo dikandani. Kandhani yo. Oke, cepet-cepetan wae. Heeh. Kripik gedang kripik telo. Idolane aku ki Elisa yo. Yes. Idola Iya, tuh Elisa. banget iki. Iki menunjukkan nek Indonesia seperti yang dingendikake Pak Idam. Idam. Nggih. Sabang sampai Merauke. Ini kene ternyata juga Indonesia mini. Kamu dari Indonesia bagaimana? Mbak Elis? Timur. Timur menika Pak Idam. Tapi nek waktu isih tengah, isih Oh, Weita. waktu Indonesia tengah. Ya, waktu Indonesia Tengah. Yo. WIT. Dari Sulawesi ya? Ya, Sulawesi Tengah. Sulawesi Ye. gitu lah. Sulawesi sik ngene iki lho, ngene. Ah, Gambare. K, gambar K. Nek kowe Kalimantan kowe. Apa? Kok kan? Nek lho nek pulone Kalimantan kowe gede. Oh iya gede. Yang Mbak. sini ya? Iya, Kamu yang di K. Yang di sini dekat lehernya. Ya, dari Sulawesi. Yuk kono Makassar ngisor. Kene iki Palu kene iki. Ora. Iya kan Sing dhuwur Sulawesi kok bisa. Manado dhuwur Manado. Iya, atas Gorontalo. Manado nek nggon dhuwur daerah kene iki. Makassar kene Makassar. Makassar ngisor dhewe yuk Nggon kene. kelek kuwi nggon kelek. Nggon Ya kelek, kuwi nggon namu Palu, ya? ya. Palu. Kelek. Kene iki Palu ya. Ngene iki Ben ngendi? Makassar. Ora ngerti Manado, iki. Apa Manado? Manado. Ngisarmu apa? Makassar ngisor dhewe. Kene iku kudu Palu. apa? Biak. Ya iki kono Papua. Kok Sulawesi ono biak. Oh ya. Iya. Radong pulo. Oh. IPS kowe leh 5. Pulau iki Indonesia Bisa mau ngandani. nyanyi apa? Nyanyi apa? Tembang kangen po. Ya. Kamu mau ngaturaken. mau mengucapkan apa? Ngaturaken sunggeng ambal warsa enggal. Ambal Apa? warso. Ambal warsa. Heeh. Selamat ulang tahun, happy birthday. Ya. Nambal warso iki lho. Warso iki bocor Ambal, apa? ambal warso. Ambal. Oh, ambal. Ya, ambal. Ambal pisang. Kagem Bapak Idam. Kagem Bapak Idam, semoga nanti Mugi-mugi mugi-mugi apa? Panjang umur. Panjang yuswa, nggih. Sehat. Banyak rezeki. Banyak rezeki, Barokah. dadi panutan rakyat. Amin. Nonton dalan Benjang nanggap wayang malih. Benjang nangkap wayang malih Pak Sino malih. Sindene kula malih dakilane mboten saniki. Oh, Bali. Bali. Ben. Nek mateni sinden iki hukumane. Sik. Kono bayar akeh bintang tamune. Aku iki mung 300 wis saksone aku. Mangsane banget. Kalau bintang tamu kok nggawa son. Son dhewe endi sone, Mas? Nang mburi sono. Oh, neng Pori. Nggih, kalih ulang ambel warsane Pancasila. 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 Pancasila.
Pancasila. Pancasila. Wono Jangan, saiki ora kena disebut nganggo ora iso. Harus Arep nganggo Pancasila. basa Jawa tetep harus mengucapkan Pancasila. Pancasila pakai A. Pancasila karena Iya. dari bahasa Sanskerta. Nangka yo nangka. Heeh, aja nganggo. Nangka nongko. Wis rasa-rasa. Mata moto. Yo Wes, wis rasa rasa. diteruske. Tetap Pancasila ulang tahun yang ke-74. 74. Jadi masih di bulan Juni. Sajane tanggal 1 Betul tanggal 1. Itu dirumuskan tadi tanggal 29 Mei tahun 1945 sampai ke tanggal 1. Oh ya itu tadi sudah disebutkan sama Pak Idam. Dokun Wah, Ben, modal Kosakai ya Ben. BPUPKI. Suarane teng pecotot ya pinter ya. Oh cerdas padake kaya tujuan bangsa Indonesia kudu dicerdaskan, mencerdaskan. Berarti rakyat Indonesia. pemuda sekarang kan guru ya. Kudu ngono. Cerdas. Dagelan yo intelek, ora jerone telek dudu, tapi intelek kudu iso mikir. Nggih, Bu, nggih. Cerdas nggih. Matur Ngono. nuwun, Bu. Nggih, sami-sami. Ben, tak tesnya delok Ben. Apa tes ya? Remaja sekarang harus otak komputer kecerdasan. Ah iya. Berpikir cepat. Berpikir Nah, cepat. tapi belum tentu ketoke ayu ngene iki ning kecerdasannya belum tentu sempurna. Oh, iya. Yo rada kok 7.500 kalikan 8.079 berapa? Ora ngerti kesuwen. ICU-nya rendah. ICU ya apa? IQ Om. Loh, nek nggak punya IQ masuk ICU. Oh iya, ICU-nya rendah. 1.875 kalikan 989 berapa? Hamba Oh, nggak kok. ngerti ya, lambat. Iki kecerdasan. Wes, apa? Oh, pinter. 795 tambah 5 tambah 2 kali 2 berapa? 1.880. Kok iso lambe? Lo cerdas. Salah yo. Loh, komputer kira apa? Sing penting cepet, salah nomor loro. Oh ngono. Wah, nek ngono kowe mengandung kecurangan yang masif. Dan sistematis. Aja manut kuwi sang kuwi. Ora oleh. Kuwi aja Pak. manut kuwi. Kuwi nek ngitungan ngawur, mula Ngawur piye? deloken sirahe iki rak wis kaya mawa to kuwi. Muruk. Buri wis nganti. Iki budak e. Saiki aku ngerti kowe pancen cerdas sapa sing mengesahkan Pancasila, ngerti ra? Mudhar ora. Syukur kowe. Kowe Syukur cah kowe. Iki anu iki ilmiah iki Iki ilmiah. S2. Aku dhisik pas Coba. ramah kate kuwi. Iki S2. Coba, iki kan hari iki ngomongke Pancasila, Ah, betul. nek pancen kowe iki intelek, kowe cerdas, ICU-mu apik, Oh iya. ya. Heeh. Sing mengesahkan Pancasila akhirnya menjadi hari lahir Pancasila kuwi sapa? Modyan kowe. Sederhana pertanyaanku, rasa nganggo angka, rasa nganggo angka. Waktu kuwi aku belum lahir. Aku. Sapa? Yo, pertanyaan diulangi. Kalau memang kamu cerdas. Oke. Siapa yang membuat ini Pancasila itu akhirnya Ini- disahkan? Yang Jawabane mengesahkan. ngawur kene tak Mengesahkan. garis lho pisan. Yang mengesahkan. Yang jelas bukan saya, Bu. Ya lanjut, wedhuse sing Ayo, sijine wedhus meneh. Yes, iki. Wedhus prongos. Ayo, Dus. Ayo sapa sing ngesahke? Oh, Ya ora ana nek wedhus iki mrongos karo ora padha wae. Kok wedhus untuk tok. Ah, Dus Piye? kibas. Sinten nek iso? Ayo tanya Iki kuwi. justru nek wedhus kok ngene iki nggo tengkleng apik banget. Oh iya ontone ya, jan rada mirip Ditanya sih. karo Bu Guru. Ayo. Gimana, Bu Guru? Sapa sing mengesahkan Pancasila? Saiki kan kuwi ka ono 9 panitia kuwi. Wah, wah. Ono sing mengesahkan Sejarah ketuane. kuwi Mas Nur Janis, asistene Pak Idam Samawi. Wo, kuwi mben kancaku SMP. Mas Nur Janis, Pak Janis. Oh, kuwi mbiyen sak bangku aku nek sing jenenge sejarah. Heeh. Iya. Kuwi mbiyen anggar ulangan sejarah nyonto aku ben. Wah, berarti ne Aku pinter Janis ndak? kuwi. Apik no berarti Oke. bijine. Bijine dadi elek wong nyonto wong goblok. Oh, ya ngakoni goblok. Diterangke. Berarti salah iki dak. Sapa, Sa? Dicowok nggih mengke nggih kula nggih, Pak. Oh, wis Dokter entar kok dicok. Rajiman, Dokter Oh. Rajiman itu akhirnya tahun 1947 mengesahkan itu dari pidatonya Insinyur Soekarno. Weh. Bahwa Pancasila harus mengurat, meresap, mengurat dan mengakar dalam pribadi Tepuk tangan. kita. Oh, luar biasa. Kuwi asid es loro. Heeh. Kowe asid jiwe pilek kowe iki. Seluruh padake. Loro. Iki si Aldo esi dhewe ndoglas kok kowe. Douglas ki apa Douglas? Ndoglas Kowe ki apa? nyolong. Allah. SMA. Kowe? Lho, Oh, pinter aku namanya SMA. Kowe apa kowe? SD no. SD kok pinter. SMA pirang tahun? 3 tahun. SD 6 tahun. Oke, endi? Oke, SD. Wah, suwi kowe pinter 6 tahun ya. Ya. Wedhus pekok yo.
Wis di 6 tahun atau 3 tahun kok pinter sing 3 tahun. Saya bangga sing 6 tahun ya. Ya. Ayo Mbak Elisa. Mbak. Kalian nyekar. Yo. Bawa nggih. Napa lali janjine ngempi pangkur Semarangan. Oh, Sampeyan iki Mbak Elisa itu luar biasa pangkur Semarangan. Yo, wah monggo diaturake. Mingkar mingkurengu kara akarana Oh, iki piyayi ratus Jawa asli wae gelem nembang Jawa. Iya, wedhus-wedhus Jawa kok ora gelem nembang. Nang wae. Rasa disemauri ndak nyelot Iki sing jero. nek wedhus Jawa ki aku iki gibas iki. Oh, wedhus sing ana gibas barang. Gibas ki wedhus sapa kuwi? Jelas Net. Gibas sing biasa. Gigine lepas. Oh, gegene lepas. Ngece. Berarti palsu untumu Pak saiki. Cilaka to. Pak, ayo Pak, ngadeg Pak. Lagi iki lah aku dolekke untumu. Untumu palsu. karenan marti si Mas, ngati-ati. Apa ya, Beng? Apa kowe iki? Kaya wedhus arep manak. Aku ya wedhus. Oh, wedhus wedok. Nek kowe wedhus aku seneng dolan-dolan kandangmu terus. Wah, tenan mbok iso tak pruput wedhus kaya iki. Lumayan. Lumayan lho iki. Ayo mayite wis 20.000 gelem aku. Ya, tenan. Terus lajengan lu Bu Guru nggih, Bu Guru. Aku sekolah. Sahur, sahur. Mak plendas. Blendas ki apa? Blendas. Ngaten Bu Guru. Plendas niku sesuatu yang dari Duk? Meteor menimbulkan kecepatan apa? Kecepatan yang sangat luar biasa. Jadi gini loh Mbak. Oh, biasa. Jelaskan, Pak. Jelaskan, Pak. Coba sing. Jadi plendas itu ICU nah. Peledak meletus itu. Jadi dari faktor dari meteor. Di situ kan ada Jupiter dan sebagainya. Ya. Itu kan turun menimbulkan Meteor apa planet? Jupiter kuwi Jupiter planet itu tadi itu jatuh ke bumi, itu menimbulkan Jatuh. gravitasi yang sangat luar biasa Ya. sehingga menimbulkan cahaya sinar itu yang memantulkan super energi yang sangat luar biasa sehingga saya kan ahlinya ahli Mbak. Oh, core Of the core. core. Ya. Oh, iya Jadi iya. pelendas-pelendus itu intinya Cepatnya cepat. wedhus wedok tadi. Wedhos-wedok hubungannya karo meteor? Iya, itu kalau mungkin makannya seret jadi buang air besarnya pelendas-pelendus. Oh, ngono. Angel loh kalimatnya. Mau ngarep wedhos ngising wae tekan meteor. Aku ora tekan kono malah tak jelaske lho. Lah iya mau ngarep ngomong ke wedhus ngising kok tekan meteor. Sing itu nyanyi, sing. Ya, sing. Sing nyanyi. Jadi wedhusnya Mengisi nyanyi. Singing. Sa, Ya. kayak iki lenggah Pak Idam kok aku ra wis matur to, bola-bali tak kandhani, aja nyebut ngising. Malah dicedak. Wis iki aku nyandani bocah kowe. Lah nggih nek Aja nyebut kuwi. Nek ning wong ning Jawa ki badhe wonten wingking. Kan wedhus dudu wong. Wah. Betul Bu Guru. Tas. Ya. Wis nek ngono kowe melu iki wae. Oh, aku melu kowe pancen. Kapian ning nggo aku ngene iki mah boros. Ya. Aku mlaku dikira karo ingoni-ngone. Monggo Mbak Bu Guru, monggo.
Wedhus. Apik mana. Ngising mau. Saya nyanyi. Ya. Sinuba Sinukarta Mreh Gratarta Pakartineng ngelmu kang tumrap neng tanah Jawa agama gemeng aji Lali janjine ya, Sa? Nggih. Ya, monggo dados yuk. Hey, yuk. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak wedhus kabeh. Oh alah. Lha apik matur sembah nuwun kabeh yo wedhus-wedhus kabeh. Dijak pisane diundang wedhus. Kowe ngerti wedhus, Pak? Apa? Anak wedhus jenenge apa? Cempe. Anak cempe? Ora ono. Ah, ora ngerti silsilah wedhus. Lho, Kudu ngerti. kowe ngerti anak wedhus apa? Ngerti? Apa? Cempe, Anak cempe. putu wedhus. Anak-anakan. Wedhus. Anake cempe. Cempe di anak jenenge putune wedhus. Putune wedhus. Nah, kowe silsilah wedhus ora ngerti kok. Oh, Iya. kowe kewan kok ya, Ben? Wah, kewan-kewan aku apal. Apal kok? Gajah meninggalkan apa tadi? Gading. Gajah lendelik ning ndi? Hutan. Wah, ketok. Aku helikopter. Kebun binatang. Ah, dienggo tontonan. Ah ning ndi? Ning buri panggung kono mau. Kok iso? Ah, ning buri panggung. Ah kok ora wiro aku. Ah, lagi ndelik.
Gajah ndelike ning. Ndelike ning mburi panggung. Kok ora ono? Lagi ndelik. Tak goleki ra ketemu. Gajah sikile piro? Papat, Nek pitik, loro, nek ulo. ora ndek sikil. Ngopo ulo ora dikai sikil? Binatang melata. Ah, kecerdasan ICU-nya bosok. Sinya bosok. Aki yo ICU. Ngopo ulo ora dikai sikil? Gajah sikile piro? Oh, papat. Pitik sikile piro? Loro. Gajah apa ulo? Ulo ora dikai sikil. Kenapa ulo ora dine sikil? Ulo nek dikai sikil nyokot. Kok iso? Kowe ulo liwatke ana sikil. Cet. Sokot mutiar kowe. Oh, ya bosok. Kata-katane iki lho, kata-katane sing anu, ulo ora dikeki sikil. Ulo nek dikeki sikil ya nyokot bener kuwi, bener Oh, Mas. bener bos, sip. Ulo dine Tak bela bos, mau di museum wisata tak bela. Tikus sik sikile sapa? Tikus sik sikile loro kok. Oh Mickey Mouse, Bebek sik sikile loro. Donald bebek. Kabeh bebek sikile loro goblok. Kok iso? Ya bebek sikile loro. Sak wong loro iki jawaban pertanyaan. Oh. Apa Oke. bos? Ana pitik jago, pitik babon. Pitik jago, pitik babon. Sikile piro? Papat. Papat. Oh, Pitik ora jago loro, babon loro, papat. tergantung. Kok tergantung? Nek pitike jago munggah, Oh, pitike jago bar tompo rapot to. Munggah. Iya. Kandhane ya. Ya, Mbak Tatin karo Mbak Tatin. Ayu. Ya, loro sisan. Loro Wes, sisan. ini Mbak Tatin. Monggo Mbak Dati. Iya wis. Golek sing gedhem-gedhem iki lho. Ndane ya. Iki idolaku lho, Do. Dhisik ya bojoku semene iki ben. Nah terus Dhuwure 150, bobote 120. Dadi mlaku kaya SpongeBob. ya ora. Terus Wo, kowe aja muni SpongeBob. Apa, Bos? Kowe ngece sinden pinggir dhewe kae. nyuwun sewu lho, Mbak. Padha bojoku, Do. Heeh. Bojoku kae 150, bobote sejak 5. Heeh. Saka mburi kaya kulkas 2 pintu. Bojoku iki 150, Heeh. bobote 120. Pengen diet. Terus Bendino mlaku 6 kilo, 6 kilo, 6 kilo. terus Buh, kuru. ora iki saiki wis tekan ngendi le mlaku ora bali-bali iki. Kuwi bojomu minggat. Oh, ora diet to kuwi. Kon melu kaya bojoku. Ngopo? Melu yoga. Wah, apik kuwi sehat. Apik piye? Melu yoga kok. Oh yoga rung nyambut gawe. Tenah kere. Yoga rong nyambut gawe ya. Monggo. Monggo, Mbak. Yes, Kang Dalu, Yes, Mas. Gendaro. Nek mau Bu Guru iki TU. Kok TU? TU apa? Lho nek TU kan pegawai sekolah tadi kan Bu Guru ini TU-nya. Oh. Ngono iki golek sekolah iki sing sabar kaya aku dhisik, Mbak. Lah pripun? Lho, sekolah sing sabar iki angel lho. Jenengan nek mlebu sekolah SD iki jam piro? Jam 7 to? Jam 7. Ah, aku ora sabar. Aku jam 8. Kok jam 8? Takoni gurune, Mas Aldo, kok tekone jam 8? Jenengan mboten sabar lek teko meruput to. Oh, sabar. Golek sekolah sing sabar. Ah, aku nek Bu Guru ini sekolah terus aku ke saiki. Mergane apa? Nah, iki Bu Guru SDSB. Apa SDSB? Semok depan, semok belakang. Wah, pengen. Ah, penggemare Mbak Tatin. Nggih. Ya. Nggih. Karena apa? Nembang apa piyai loro? Ya. Wah, ya iki pas banget iki Mbak Tatin lemu, Mas Wis ben lemu, Tonjok Mbak Ayu lemu, Mas Aldo ya lemu. Wah, besok ndi anak kok bal voli lho. Mengko terakhir arep tak jodokke Junet karo Prastiwi. Ya. Saestu nggih, Mbak. Cocok. Cocok nek. Apik lho kuwi jan malah kaya lombok temumpang tahu kuwi kok. Ning aku mesake Mbak Prastiwi, Bos. Apa? Malam pertama mesti opnam. Kok sebab Oh raja-raja untune. Ayo, tembange apa? Nggih, Ya. Mbak. mau enten pamundutan, Pak. Apa? Menapa? Gerajakan. Oh ya, dibawane piyai loro. Ya. Monggo. Ayo dikancak. Lah mendek meneh wedhus. Iki Kula meng pindah mriko, Bos. Ayo kowe. Ruman aku meng kepengin weruh Aldo joget iki piye. Ampun, Bos. Ah piye? Lho wingi teng niku panggungnya jugruk ya. Niki Ya. joget iso memolo niki. Mangga, Mbak. Mampiat mayor eman Ya. Banyuwangen. suarane gending pelambiangan
sing ning sawah biasane. Lah Mbok apa? anu tulung mbokmu kabotan gawoan. Piye ta? Gawat. Lho Ayo saking ning sawah kan ado. Iya. Iki lho, Lemu teli. kabotan. Aku iki padha karo ning Beringarjo batu mau batu iki batu roek. Aku ora tau dodolanku. Wah, kaele babalan bale mlebu gawang. Ayo. Nyaram yai noswan tara Banyu. Banyu wangi Yo, dibarengke. Yai loro. Kulon gunung wetan gunung samudra. Samudra. Yo. Gunung wetan segara Ya. Lor Bareng meleh mboten? rasa. Mbok kula dites kali aduh Mbak Sange wong niku. Ayo do ngadeg. Oh iya. Pripun cakepane Mbak Sange pengen Kulon gunung wetan segara. Yo Ciro lu. segera. Kok malah Mboten sakit. Kaya cah SLB. Itu dipono suarane ana wanune kok jero. Ayo wetan gunung tok. Lah piye? Wetan gunung kulon segara. Lah iya, cengkoke. Kowe mau gunung kelepan segara. Segarane dhuwur. Wetan gunung. Tanggur untuk monggo. Pun lajeng kemawon, wis mampir ben. lar lan kidul alas angka kang kalim ya lewyan Belam. Belambiangan Belambiangan Ya. Aja. Monggo. aja tak Apik yo, Mak. Oh, apik apa? Iki nabe meh ngawur kok. Ya. Sopo ben kok nginjeni? Sik wingi latihan ra teko. Reme blong. Lali ra dienrem. Mundur. Blong. Monggo. tanah India Kumel yaring. Kumeliaring taman sari nuswan tara Ya. Ayo, wedhus-wedhus rada nisih-sike. Iya. Arep ngopo? Anggo ngeber Banyuwangi. Iya, mangga. Yuk.
matur sembah nuwun Gagrak Banyuwangi. Ya. Matur nuwun ya, Mak. Mbak Ayu karo Mbak Tatin wah ngebere wis. Kula tagih sik Junet kali Mbak Prastiwi nggih. Jelas. Anji ya. Cintosi para netizen-netizen. Nggih. Nyuwun sewu Mbak Prastiwi. Ya, Mbak Yu Prastiwi kantun setunggal. Inggih menika Liwung. Ya. Ya, Mas Junet. Karo Jonet Prastowo. Ini net. Nek tengah. Wis pasangan serasi. Serasi. Nek artis sama net artis Jakarta sama net. Ditulungi net. Iya, Nyuwun sewu. Nek rabi tenan ngono paling anak-anak terwelu paling. Kira ada. Cocok ya. Cocok ya, Bos. Piye net jejer net. Ora Sing Prastiwi pundi? Weh, kuwi ngarepmu iki lho. Kare kula kon duet kali Prastiwi iki lho. Matane. Matane. Kene aku. Syukur ora. Langsung dionekke matane. Piye nek awake dhewe saiki kletak-kletakan wae. Ya ora. Awong janjine kok duet tok. Duet. Dirayu Prastiwi. Dirayu sih. Kaya pasanganmu kae lho, Net. Waktu kuwi jumpa pertama. Aku rasa tok rayu wis gelem kok. Wah. Wah. Rasa dirayu wis Lah gelem. iki wong apa anane kok nek cara wayang Antasena kok. Ora kuwi lagi arep bedake ngarep rombirune endi. Dirayu net lihat ah. Iki lho mburine iki lho. Oh, kuwi Net. Mapan. Brutu net. Brutu. Lihat air mengalir. Ngono kan nek dirayu net. Ayo, Net. Ayo, Net. Ayo kuwi. Ora kuwagang Jonet malah ora kuwagang. Aku berpuisi ya Ben ya. Ketika mentari terbit di ufuk timur. Ape? Kedawan esuk-esuk. Ketika mentari esuk-esuk. Mentari. Esuk-esuk ngono wae. Kedawan esuk-esuk. Esuk-esuk. Ah. Dan ketika kakiku jatuh terduduk. Dodok. Jatuh terduki dodok. Aja dawa-dawa aku ora kuat e. Aja. Dodok no. Dan gemericik air mengalir di sela-sela bebatuan. Kalen. Kedawan, Net. Berarti dirayu ya. Dirayu seperti singkat. Esuk-esuk dodok neng kalen. Ngising. Wah. Wah wis. Ane ora ana ya iki ya dol. Iki termasuk dol cangkem. Nggih kula dol sak napa-napane dol. Ora ngono. Lah ngono lah. Lagi ngerti ya. Berarti oversize. Ayo, gek nyanyi iku ndak tekan iki. Yo, Liwung, Mbak Yu Prastiwi. Mbak Yu. Ayo didampingi. Wah, lho. Mulai nyanyi maksudnya. Oh, sapa nyun sapa? Ora usah dhewe wae. Iya ning sing nyanyi kene. Wah goblok kowe. Wah. Goblok. Ra dijak kowe. Iki. Mbak Sange dionekke goblok. Ora apa-apa, aku iki termasuk umure sak dhuwurku. Apa punden ya kuwi. Umbiyen sing Delokne arep dilarung ning anu. Ya suwane Mbak Prastiwi niku pas sak angkatan oleh gunungan iki lho. ya ora kok ya. Yo. Engko dideblingi ra apa-apa nek kowe arep jengkelit. Heeh. Weh, jengkelit barang. Nganggo anu barang to, koprol barang to. Wah, ora ngerti aku. Biar lebih apa? Menghayati, menjiwai. Iki biyen main sirkus ya Prastiwi. Mbak Prastiwi. Biyen kan dhuwur. Jluk mengkerti kan. Saking dhuwure Yayu ya. Yen sewu lho Yu. Wedi nyawur. Kuwi dhisik iki akibat gempa Bantul. Begitu isu tsunami, omahe kidul mlayu, tekan dongkelan sikile trepes. Trepes nggo jejak. Wah! Aku yo ngomongke yo ngopo. Yo, Mbak. Dadi, yo. Yuk. Liwung. Dadi Wedhus telu melu joget ya. Nek lagu iki joget ae.
wanita kuat tangel lamun. Wanita satu di antara wedhus tiga. Tetep isih eksis kok piye? Ya, bakoh. Nek aku luwih seneng ning ngeten iki lho. Hae, hae. Lah ning dhuwur malah kaya pramuka. Hae. Enak. Ayo. Sabtu Pintar. Uyuk-uyuk ki piye ki aku? Do nafsu ora aku. Wah, ora nafsu minggir-minggir ki mah jijik iki mau. Ayo, sing mempeng banget wis ben. Aku pengen nek cilik iki piye lho. Lagune ana sensasi 500-an ora kathokan. Oh 500-an. 500 Tanpa ketan 5 ora kathokan. ora krungu aku Mas. Yo lo nyanyi yo ora mutu. Ki mau cendol dawet tanpa cawet yo. Ya karo kuwi barang tanpa Nekat banget. Yo mangga. Yo. Aku ning wayangan lho tau joget lagi karo Mbak Prastewi lho. Wani joget aku bos tenan. Nek ora Mbak Prastewi aku kan ngeband karo iki sale. Ini nek Doro apa nek Doro? Nek Doro kuwi Megan Plangkok. Mabure piye mabure? Oh, wisut tuil. Terus ambles bumi kowe ya. Ambles bumi. Doro ambles bumi. Kacake bantere kaya Antarja. Yo mangga. Yo. ngatur ngopo kowe? Syukur kowe. Syukur seneni. Seneni kowe. Syukur kowe. Seneni kowe. Wah, ayo mangga. Sing komandane wis diseneni kok kowe ndake. Pomone anggota. Wis ora usah dikon kok disantret wae. Yo mangga. Ngopo Ben? Ngopo? Pacake liliput aku. Rada adoh kene anjlok ngenani sikil lara tenan lho iki. Ayo medun, aku ndak tiba. Iya. Kok dolanan to aku. Adik jangan nakal ya. Aja nggo dolanan to, Cah. Langsung wae. Wah. Ya Ora. ya langsung. Men meriahe nggo dolanan sik. Aduh ya. Keriye. Sabto Pandita Ratu. Oh, Sing nyanyi mau aku mulai tandekke. Aku iki gaweanmu ya aku sing nyanyi. Itu yang wetengku lara nek iki asli. Ya Allah, bareng ana sabar ya Allah. piye meneh iki? Malah kaya ngunggahke dispenser lho. Masuke meneh. Kurang ajar tenan. Ora iki Wis ben lho Mbak Yu, wis ben lho. wis ben wis ingin tenan kowe. Kandhane. Kok ketoke nafsu banget kowe Ben. Keriye aku. Kaya piye to? Ning ya wis ben suwe ra dijunjung ah. Wis. Apik ini. Wah. Iki kata-kata yang menghimbau lho. Kode keras iki kode keras iki berarti. Ayo yuk, teruske yuk. Dadi lewat atiku wong bagus dadi aku jaga rintan siandaku Yo.
Gusti Allah, paring ana ngapura. Wis Ben. Iki ya Pak. Aku kok dadi duwe sinden pekok kaya. Bos, kula mirsani jenengan nembe niki. Mbak Prastiwi niki jan total tenan. Mau disuting saka kono dikadoan iki mah kaya luwak anyang-anyang. Sampean terlambat. Saldo, sampean nek mrisani Mbak Prastiwi lagi saniki terang. Niki fane luar biasa. Wah, nggih napa? Di antara sinden-sinden iki fane Prastiwi paling. Lho kok saged ngerti to? Sampean nek nonton wayang nganggo ana wong nganggo kaos gambar angelo. Oh, nggih nggih. Bener kok umpama. Gambane sing mesake sing niki. Ngece wau. Begitu Mas Triwin jondel ting. Hah, padha dure. Ben kok tak ambonane. Ngece. Ame diamboni. Ayo dintekke berhasil. Sabda perintah Piye nek ngene? Tepuk tangan kagem Prastiwi. Iya. Luar biasa iki totalitas yang luar biasa. Gendong meneh Ben, ayo. Kono. Penake Ben. Tuman. Iki ne wis dosa guyu kabeh iki lho, Ben. Ayo nonton. Ayo. Iya. Ki weteng kula ora nek iki. Luar biasa iki pokoke. Iya. Siap-siap viral kowe yu. Iya. Iso pokoke anggere Prastiwi njaluk foto. Ah, paling sing foto mung bathuke tok munggah ngono. Wong-wonge cendhek banget ora. Aku lho rekane ngeki foto niku Mas Seneni. Lah pripun? Dia sing ndar foto monggo setengah badan ya oleh napa sing jupuk ndase tok. Wah, aku ora nggondas. Seneni malah. Ning dewa tenan. Pak Prastiwi matur nuwun. I love you. Nggih, waduh nuwun I love you barang iki. Ha ya saking wis pokoke tenan. Nggih, Mas Aldo, Mas Wisben, Mas Junet sembah nuwun. Ya. Sampun kepareng ngrencangi nggih. Iki tak neruske crita sik wis setengah siji ndak ora budul critane no. Ya ya tak derekke mak ya nggih. Kabiasa swaranipun lir ombak ing samudra.
dampyak. Nadyan aku ki wis tuwa yen to nyumurupi prajurit padha lumaku kuwi rasane kaya bali enom meneh. Werkudara. Wah. Baladewa Kakang kuwi. Wis suwe pun Kakang ora prapta negara Mestina. Nganti pun Kakang ora weruh perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Gajeke crita sing wis sumebar warata saindenging jagat yen to anak-anak Pandhawa tumpes kelor datanpa sisa. Ya pancen bener. Anakku ora eneng sing urip, anake Janaka ora eneng sing urip. Kabeh padha tekaning pati. Lah kok dadi iki aku ngadep. Iki aku ngarepake rasaku kaya isih padha urip ning alam padang. Iki sapa Werkudara? Aku wis ora kerbong, aku wis ora ngerti. Wah. Sing ngarepku ya anake Setyaki. Lho, anake Setyaki? Yo. Jenenge sapa? Jenenge Jayasanga. Jayasanga ya Raden Sanga-sanga. Lho, menangan. Yo. Raden Sanga-sanga? Yo. Sing angka loro kuwi sapa? Miturut pasuryane, wah corekane pasuryan kok ora beda. Bareng aku weruh karo bocah sing ning tengah kuwi, rasaku kaya weruh karo Gatotkaca. Kuwi anake Gatotkaca kuwi putuku. Lho, putumu? Ya. Sapa? Kuwi Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana. Ya. Sing mburi kae? Kaya putuku. Anake sapa? Anak Antarja. Jenenge sapa? Raden Danurwenda. Lah terus kok sik? Anak Antasena eneng ora? Eneng. Endi? Iki bambung kaya bapakne. Gleleng kaya mbahne. Hus. Wah, ora nyono babar pisane Antasena ya anak-anak. Monggo wujude ya ora beda karo gerangane. Heeh, Mbah. Aku putumu, Mbah. Wah, jagat Dewa Bathara krungu suarane wae kaya wis isih weruh Antasena urip ning alam padang. Biya-biya Werkudara. Apa? Iki adiling sing kuwasa nadyan atmajamu padha mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Ning kowe iso nyawang anak-anakmu meneh, sarana kowe nyawang putu-putumu ingkang jebles ora beda karo gerangane. Wah, iya. Setyaki, wonten dawuh. Kowe ya ngono. Nadyan kowe mbiyen Senopati Ndarawati, sing saiki wis suda kekuwatanmu merga wis dipangan dening umur. Kowe anak-anak ya awak-awakane tanpa beda kaya kowe. Wah, kenceng arenceng kaya mengkono. Dasaripun anak kula sanga-sanga menika turun kula. Turun kowe tegese seneng jotosan. Wah. Ya syukur tegese ana sing nurunake karo sing gerang. Ih, matur sembah nuwun. Wo, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wo. Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Mriki kula pendhingga jimat paripik. Siwa Banjar Jumut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah, Jayasanga ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Wo ingkang wayah. Utawi ingkang wayah pun Sasi Kirana kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang. Sasi Kirana iki. Wah, edian padha ya mung kok gondrong. Ya wis ben. Tak kon potong angele ra jamak-jamak. Wah, wis ben menono bedane karo bapakne. Ya, tak tampa Sasi Kirana pangestune mbahmu tampanana. Lho pendhingga jimat. Eyang, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Eyang Banjar Jungut. Wah, Sasi Kirana putuku tak tampa. Pangestune mbahmu tampanana. Kula pendhingga jimat paripin dayan ing kasantosan. Eyang Curiganata kula ingkang wayahipun Danurwenda ngaturaken bekti kula kunjuk. Danurwenda tak tampa pangestune mbahmu tampanana. Lho, kula pendhingga jimat. Eyang Banjar Jungut kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, putuku Cah Bagus tak tampa. Pangestuku tampanana. Nuri sangat anggen kula ndadosaken jimat paripik. Simbah Grojogan Sewu aku ngaturke bekti ya, Mbah. Wah, iki kok ora iso basa. Wis tak kandhani anak Antasena. Diru karo gerangane. Ya, jenenge sapa? Aku putumu Jayasena. Ngaturke bektiku katur. Ya, tak tampa pangestune mbahmu tampanana. Tak gegem dadekake jimat. Mbah Kakung bektiku katur ya, Mbah Kakung. Wah, Jayasena tak tampa pangestuku tampanana. Sanget banget tak pun didadekake jimat. Ana apa, Mbah kok ngawe karo putu-putu kabeh? Kepareng aku putumu Jayasena nyadong dawuh.
Ih pareng ingkang putra pun Jayasanga Cumadung dawuh, kula ingkang wayah pun Sasi Krana Cumadung dawuh. Kula ingkang wayah pun Danurwindo Cumadung dawuh. Jayasanga Sasi Krana Danurwindo Setyaki Jayasena. Kabeh putu-putuku kabeh ngertiya. Dina samengko aku minangka dadi wakiling Sang Prabu Kalimataya ya eyangmu ing Ngastina. Cetha paring dawuh kalawan eyangmu ing Grojogan Sewu yen to samengko ora suwe meneh eyangmu Kalimataya bakal lereh keprabon. Tegese ninggal keprabon Ngastina ora dadi nalendra negara Ngastina. Mula banjur mawana pirembugan. Sapa ingkang wenang lan ngganti kepraboning Yai Prabu Kalimataya ora ana nalika jabamu. Ya kuwi kadangmu si Parikesit. Sabab ngendikaning Yai Prabu Kresna, ngendikane adikku Kresna yen to nalika semana nampa sasmitaning dewa ingkang bisa nurunake turasing negara Ngastina ya kuwi ibu saka Wirata wondene bapak saka piranganing Pandhawa. Mongko sing ibu saka Wirata lan bapak para saka Pandhawa kuwi ming Abimanyu karo si Kanjeng Hyang Utari. Gandeng Abimanyu wis ora ana, Abimanyu wis mati ana ing Bratayuda Jaya Binangun. Mula banjur dewa paring dawuh kaya ingkang wis tak kandhakake mau. Ora ana iku jabung si Parikesit, mula kowe tak jaluk kabeh padha nrima. Kowe tak jaluk kabeh padha ikhlas. Merga iki pancen peparenging Jawata. Nggih. Mula dipun dawuhaken wa kula namung kantun derek. Nggih, mula dipun dawuhaken Hyang kula namung kantun derek. Iya menawi dipun dawuhaken Kanjeng Hyang kula namung kantun derek. Aku mengkari manut pangendikaning Simbah-simbah Pandhawa. Sapa wae sing dadekke ratune negara Ngastina, Jayasena mengkari jumurung, Mbah ora duwe niat kepiye-kepiye. Mula kang sangka kuwi kabeh padha tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Bakal kepiakan ya kuwi jumenengane si Paripurna ya si Parikesit. Ya mung dina samengko ana panjaluk saka aku ing ndaturake marang Yai Kresna. Gandeng mbahmu ing Grojogan Sewu ingkang bakal mangku kalawan Parikesit. Mula dina samengko aku njaluk syarat srana supaya turas Kurawa lan turas Pandhawa padha rukun. Tegese yen ana turuning Kurawa ingkang rumangsa isih mangkel atine lan isih lara rasane merga wong tuane mati ning Bratayuda. Yen bakal darbe niat kang ora prayoga dielekke. Dijak manunggal. Ewondene ora kena dipringgake becik mangsa Baranga Purbawasesa. Merga pangajabku Ngastina tentrem, Ngastina ayem ana ing panguwasaning putuku si Parikesit. Prawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimatmu. Nggih, wong Estupada Prawaduka Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang kula namung Estupada dawuh paduka. Ya, Mbah, aku mengkari manut ngersaning Simbah. Terus putu-putu saiki didhawuhi piye? Ngrondani negara Ngastina. Yen ana trubusaning satru telik Mangindrajala, ingkang kabeh mau dumadi saka turasing para sata Kurawa Jawa dikangelan. Dilangket, dijak manunggal, ewadene berguguk murtawaton, mangsa borong tak pasrahke marang kowe. Nyuwun pamit tambah pangestu, nyuwun pamit tambah pangestu Kanjeng Hyang.
Katodyan Gatotkaca tinon mapakarka suta Tegapira Kresna parta manahar saktinira ngaglah ngregancang nganti kaya tugu Sinokarta menika ta warnane putra ing pringgondani atmajaning sawarga Raden Gatotkaca kekasih Raden Sasikirana citranipun prabéda kelawan ingkang Rama nalika semanten sigra tancut taliwanda cancut araning jecincing taliwanda cecawet ning setake sabuk bandange arsa ngambah dirgantara Raden Sasikirana samya sakala sukun jejak Bantara de gayuh ngawiyat sumusuping ima Imandaka Kecer Injo
wati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambraganggeng awita dencengan nuwun sewu dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdi pun togok ing atasipun kula menika namung abdi kula menika namung batur mboten kadosa dinten menika lha kok kula dipun caketaken anggenipun sowan togok wonten dawuh sinuwun Prabu nimbali dhateng abdi pun togok ngertiyo yen to wektu dina iki tembang rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna yen to Ngastina bakal ana jumenengan Nalindra anyar lengsering Sang Prabu Kalimataya bakal gumanti keprabon ya kuwi ora ali kejaba amung ingkang bakal jumeneng nata ana negara Ngastina tanana lha kejaba amung Raden Parikesit Gok wonten dawuh ujaring para sepuh kang padha ngandhake yen to aku Prabu Sawarka ing Trajutrisna iki isih turun Prabu Bima Narakasura tegese isih ana sambung getih antaraning panjenengan ingsun kelawan wong-wong Ngastina luwih-luwih Kanjeng Eyang Dwarawati ya kuwi Kanjeng Eyang Prabu Sri Bathara Kresna nggih lajeng Gok bareng tak pitung-pitung ala apa yen to aku nyengkuyung marang jumenengane si Parikesit sinambi nyaketake pasduluran nuntumke daging sing renggang balung sing pisah aja nganti dikiwakake Trajutrisna muga bisa direngkuh minangka kadang dening ya kuwi Yayi Prabu Parikesit ing bakal jumeneng nata ning negara Ngastina Lung lagi iki lho awak dhewe ditimbali biasane ditimbali ratu ki dijak mrono mateni sapa dijak mrono ngrangket sapa iki kok malah duwe Pak niat sing apik niat sing becik ya wajibe awake dhewe bersyukur ora sang dadak matur werna-werna apa sing dadi dawuhing Sinuwun Prabu Sawarka kuwi terus diestokke terus panjenengan kersanipun lumpukno glondong pengareng-areng peni raja peni guru bakal guru dadi pirang pethi pirang gerobak aku ora bakal owel kesugihan negara ing Trajutrisna iki tumpuk undung kula kang sangka kuwi aja dikangelan Gok Mas Picis Raja Prana wulu wetu sing saka negara Trajutrisna mengko bakal ndaturake marang Yayi Prabu Parikesit kinarya srana tandha tresnaning Prabu Sawarka marang Nalindra ing Ngastina Yayi Prabu Parikesit Gok rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaruing sinten ingkang mantun minggah datul ing negari Trajutrisna kejawi namung Radyan Kertiwindu dah nyang swela miwah Sang Dursabala dumrajak tanpa harapan mangayun ngersaning nata Prabu Sawarka kaget ngesanata ing Trajutrisna wae
Tandya bala pandhom ya gumulung mangung siring sata Kurawa kambah ongke Srukadite Merut layut sagung praratu lho sapa iki dumrujug tanpa larapan ngadhep ning panjenengan ingsun. Kowe kawula saka ngendi? Yen pancen kowe priagung saka ngendi? Ih, dipun tepungaken. Kula menika namung kawula alit negari ing Traju Tresna wonten ing sudi mestani dhateng kula. Kula menika namipun Kertiwindu seniwun. Kertiwindu. Lho nggih, kasinggihan menika kadang kula. Menika anak kula pun Danyang Swela, tuwin menika anak kula pun Dursabala. Kertiwindu Danyang Swela Dursabala. Lho nggih kasinggihan mekaten. Wigatine apa kowe sowan ning negara ing Traju Tresna? Sepisan kula ngatur karen pabekti ndungkap angka kalih. Wiwit saking jawi kala wau kula sampun sumerep panjenenganipun Sinuhun Prabu Sawarka menika tata-tata nglempakaken bulu bekti piwah glondhong pengareng-areng. Menika nuwun sewu badhe tindak dhateng pundi? Kertiwindu, wonten dawuh. Ngertimu apa? Iki perkaraning Nalendra. Dudu perkara ning kawula. Nuwun mapunten, namung kepengin ngamuningan iki mawon. Yen pancen kowe pengen ngerti glondhong pengarang-arang guru bakal guru dadi peni-peni raja peni mau bakal tak aturake marang Yai Prabu Parikesit. Ingkang bakal kajumenengake nata ing negara Ngastina. Tandha tresnaku aku ki anak Prabu Bama Narakasura. Kanjeng Hyang Kresna kuwi banget nggone caket kalian para Pandhawa, mula ora aneh yen aku bakal nyambung sedulur, nyambung memitran kelawan Yai Prabu Parikesit. Ngaten to? Ya, nuwun sewu. Sampun kinten kula menika badhe memulang nanging menapa sampun trep? Lho. Wis trep piye? Nuwun sewu, menapa mboten nami panjenengan menika badhe soroh pecah utawi Sorapati wonten ngersanipun para Pandhawa? Gusti, kowe aja ngawur. Lah kok dadi kowe wani ngucap kaya mengkono? Inggih, amargi nuwun sewu mbok menawi panjenengan dereng mangertos cariyosipun. Menawi Sinuhun Prabu Sawarka menika badhe dedeple dhateng nata Ndarawati ingkang eyang menika nuwun sewu panjenengan menika sami kemawon caket kalian mungsuh. Kaya aja ngawur. Kanjeng Hyang Ndarawati iki pepundhenku. Kok lah dadi kowe wani nyebut yen to Kanjeng Hyang Ndarawati iki mungsuhku. Cariyosipun mekaten. Kaleres nuwun sewu kacarita nuwun sewu sedanipun ingkang Rama menika saking astanipun ingkang eyang piyambak. Lho. Kanjeng Rama Bama Narakasura kuwi sedane saka Kanjeng Hyangku dhewe. Inggih, ora ana jamak lumrahe. Ing atase wong tuwa kok mateni karo anak. Inggih, menawi boten wonten perkawis, tentu boten badhe kelampahan. Nanging menika wonten perkawisipun. Perkarane apa? Nuwun sewu kacariyos ingkang eyang menika nuwun sewu sawijining nalendra ingkang ban cindhe ban ciladan. Tegesipun ingkang caket dipun ban cindhe nanging mboten caket dipun ban ciladan. Inggih. Kados ingkang eyang menika kaliyan ingkang putra-putra sedayanipun. Ingkang Rama menika nggadahi rayi naminipun Raden Samba. Menika ugi putranipun ingkang Hyang Prabu Kresna. Kacariyos nalika semanten Raden Samba menika bedang garwanipun ingkang Rama inggih menika Dewi Haknyanawati. Mongko sampun kadenangan wonten buktinipun. Ingkang Rama menika jatosipun nrimah. Haknyanawati menika badhe dipun paringaken dhateng Samba. Ning sajake Samba sing wis diwenehi ati kok ngerogoh rempela. Malah sajake ngina kalawan ingkang Raka. Mila lajeng murka Prabu Setija Bama Narakasura. Sareng nyuwun pengadilan wonten negaring Ndarawati ingkang Hyang paring dawuh. Prabu Kresna menika paring dawuh, aku ora melu-melu perkara iki. Iki perkarane Samba karo Setija. Ngaten menika. Ateges menika tiyang sepengih mboten saged ngadili perkawis ateges ingkang menika sawijining tiyang yang mboten saged damel adil tumrap kula warganipun. Cekak gampangipun tumunten pecah ageng perang ageng yang winastan Gojali Suta. Inggih menika perangipun bapa kaliyan anak. Mila wonten ing mriku
ingkang Rama tumunten seda krana saking pokal gawinipun ingkang eyang piyambak. Mila menawi sinuwun Prabu Sawarka menika badhe njunjung dhateng parikesit anggenipun dados Nalindra wonten Garing Stina. Oh, nuwun sewu, menika lepat. Ing mestinipun panjenengan sowan dhateng Garing Stina menika dados nuwun sewu. Dados parang muka ingkang sejatosipun sakmangke saged adamel gagar wigaripun parikesit anggenipun dados Nalindra. Angka kalih ngudi tuwa males lara wirang sedanipun ingkang Rama. Panjenengan pinutraken ingkang Rama lah kok malah dedeku. Panjenengan malah nyembah wonten kersanipun ingkang eyang mangka sing mateni wong tuwa panjenengan menika Prabu Kresna menika sinebut iblis lanat kukal.